Contohnya kayak Gus Dur niku kan. Begitu ibunya hamil 1 tahun kan sampai lahir niku lho. Poso terus oleh Gus Dur niku dadi wong alim kaya ngoten niku. Ngene nek sampean wong wedok nglair kok angel. Ya kurang tirakat, mbuh tirakat omong, mbuh tirakat ati, mbuh tirakat poso, gak mangan, gak ngombe. Lah nek wong wedok meteng nyeladu sing lanang kok mesti laire angel, mesti iku. Mangane saiki usume sesar ngoten niku. Nek gak ngono ya wani karo wong tuwane. Ya dosa kan. Akibat dari dosa itu akhirnya diwujudkan kesulitan iku mang. Podo masalah kita juga begitu. Makanya kita ini disuruh berdoa, memohon bahasane kan ngoten sih. Ben dikeki gampang. Mergo awak dhewe niki gak duwe sifat kaya ngono. Sing iso iku mung Allah iku mang.